Borneo video syuting FCS Sositem. Aku iki tukang rezekine untung-untungan nasib apik duit sing kalah waton cukup kanggo sandang lan pangan kurang dhuwur iki Sinularas. Thank you bosku, tambal bat ya. Tukang tambal ban rezekine untung-untungan nasib apik duit kantongan wayah apes wetengmu krasa kroncongan Sinularas lo iki Mas Agus goyang dong. Mas No, sebelah dhuwur Mas No. Macedar, macedar, macedar. Hor, ana ban pecah. Wah iki mesti rezeki takok. Macedar, macedar, macedar. Hor, ban pecah maneh. Rezekine tambah mlumpuk, kowe tambah mlumpuk, kowe tambah mlumpuk, kowe tambah mlumpuk, kowe tambah mlumpuk. Ayo Bano. Sinularas. Tukang tambal ban uripe saparang-parang golek pangan duit sing kalal waton cukup kanggo sandang sepaduhun Mas No. Ya penutupnya pepeling gak apa-apa bonus pepeling toh.